jagat dewa patra ya jagat pangestu para Hyang Suksma mangadiluwih muga ngayoh para sagung para dadi putraku nggih Anjani apa dene sira nggih Guwarsi lawan sira Guwarsa wonten timbalan ingkang adhawuh Rama wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama wonten timbalan ingkang pangandika Rama ora to nggih sira bocah katerune pisan aja kebingung atine wong tuwa Anjani rina wengi kowe mung tansah muwun ana ngersanipun bapa yen pancen kowe ora kelegan rasane atimu sabab apa yen pancen ana ganjiling pitung ganjiling rasamu kowe maturapun bapa kowe nyuwun apa Wayu lawan kowe nggih Guwarsi apa dening Guwarsa lah kok malah iki nimbrung-nimbrung kowe ora mbebulei kawan atine mbakmu sing lagi sedih malah kowe iku mimbuhi sumpek rasane atiku ketitik kowe wong sakloron ya tansah tepung wimbamu kalamun to kowe kuwi mratelakake ana babab ingkang siningit coba nggih prasajakno eneng apa Kanjeng Rama apa nggih Anjani persajan kemawon mekaten Rama pramila kula jalasan kadang kula Yayi Guwarsi lawan Guwarsa tansah boten rena jalaran saking menapa Rama kula nyemrapi panjenenganipun Kanjeng Ibu Dewi Indradi kagungan pusaka ingkang dipun wastani Cupu Manik Astagina ingkang dahat endah sanget Rama manut pangandikanipun Kanjeng Ibu Cupu Manik Astagina menika ingkang ningali kaendahaning kayangan Suralaya upaminipun kepingin badhe mriksani widodari boten sisah sowan dhateng kayangan cekap mriksani wonten peting Cupu Manik Astagina menika badhe semerap kelawan para widodari Rama kula aturi nyuwunaken Kanjeng Rama inggih Kanjeng Rama kula nggih kepingin ndarbeni Cupu Manik Astagina nggih dipun asta kaliyan Kanjeng Ibu semanten ugi kula Rama boten Rama kula kemawon ingkang ndarbeni Rama mengko dhisik to mengko dhisik kowe iki aja ngecomang nyalemoh ing atase aku iki bapakmu wae ora ngerteni yen to ibumu kuwi darbe pusaka Cupu Manik Astagina jalaran pun bapa ora nate nyumurupi apa pancen kowe kuwi supena kowe iki ngimpi apa dasare kabinatan saestu kok Rama inggih Kanjeng Rama saestu Kanjeng Rama inggih Rama saestu Rama yen pancen coba Anjani kowe mandika pepungkuran ibumu aturana mrene
kawula niki wonten wigatos menapa dene patuko nimbali kaliyan kula. Indradi manut pradule putramu katurune pisan Anjani Guwarsi lawan Guwarsa jare sira yayi darbe pusaka cupu manik Astagina. Apa pancen kepara nyata? Boten kok penemban sampun keguaturipun lare-lare menika saestu Rama Kanjeng Ibu ingkang darbeni inggih. Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ingkang darbeni cupu manik Astagina inggih kula inggih nyemrapi Rama. Indradi nyatane putra-putraku wis padha suwuru. Coba yen pancen sira darbe pusaka cupu maning Astagina persajan bayangku kepengin nyumurupi apa pancen kuwi cupu manik tenan apa dudu. Aku kepengin nyumurupi kaya ngono. Permara reh mangus pomyo ngambreng kati karunaning kaswastyane marang pamatku pisang kontlas rasmu tolong lalu angulati ya jagat lumatur ya jagat tangis tungko iya Anjani kula Rama lawan kowe Guwarsi apa dening Guwarsa pancen bener iki cupu manik Astagina iki pusaka temen pancen iki pusakaning Dewa Suralaya. Kula mawon Rama ingkang darbeni menika boten Rama kula suwun mengko dhisik perkara kowe nyuwun gampang. Indradi wonten dawuh lemban coba saiki prasaja kowe kok dadi duwe pusaka cupu manik Astagina iki sing maringi sapa? Apa pancen iki peparingi dewa dewa sapa sing maringi kowe? Yen pancen kowe diparingi bebungah cupu manik Astagina iki kowe tau duwe lelabuhan apa ning kayangan? Selawase kowe dadi garwaku durung nate aku nyukrupi kowe suwan menyang kayangan. Pancen iki sing maringi ratu endi lan kowe duwe labuh lapet apa karo kraton mau kok kanthi kowe diparingi bebungah. Coba iki sing maringi sapa? Indradi yen pancen kowe gelem bloko malah aku ora buka. Wong luput tumuli gelem ngakoni kelumputane tumuli mertobat kelawan Gusti kowe bakal diparingi pangapunten. Nanging yen kowe tansah nutupi marang eleking bebudenmu kuwi jenenge malah deder zakat nambah-nambahi dosa. Sopo sing maringi? Indradi aku iki bojomu aku iki guru nadimu Indradi. Bering dahulu ora tentreme kulawarga iki mergo saka kowe. Anakmu Anjani Guwarsi Guwarsa padha rebutan cupu manik Astagina iki mung mergo saka kowe. Adile aku takon karo kowe iki sing maringi sapa? Indradi sepisan maneh kowe gelem maksuri apa ora? Sing maringi iki sapa? Sing maringi cupu manik iki sapa? Indradi, kowe kuwi menungso apa tugu? Kanjeng Ibu kados pundi Kanjeng Ibu? Aduh Kanjeng Ibu, sesembahan kula Ibu boten nyono patuko Kanjeng Ibu dados tugu kados mekaten. Kados pundi Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Wis nggih aja mbok tangis Ibu.
nganti ketucut tembungku nanging bisa numusi kang mengkono mau ibu Kanjeng kados pun Kanjeng Rama menapa kinten-kinten sampun boten wonten pangapunten tumrap kaliyan Kanjeng Ibu sing paring pangapura dudupun bapa nanging Gusti kang akarya jagat yen to ibumu gelem mertobat bakal dadi sarana petajanging lalakon wong menawa bakal entuk pangapura nanging mbuh besok kapan pun bapa ora bisa mateti wis kene padha semikira dicik semikira nggih Atamu podlaran jenapet beso Amen mo pares kang lain no Abyo saron tuwange Woro ati sinupet Tani kuawa padowo Indradi Ora kok jeneng aku iki kejem mengis karo kuwi nanging yektine aku iki bojomu paring pepeling marang kuwi tegese kabeh kuwi mungkin narya sanepa Indradi yen pancen kowe gedhe labuh-labetmu bisa kanggo pepadang tegese bisa kanggo sarana madhangake lakon sira bakal entuk pangapura rene wujudmu kowe dadi tugu kowe tak getak aja pati tiba yen kowe ora tiba ana jroning tlatah Swelagiri Lajengipun kados pundi Rama rening sampun kelajeng wonten lelampahan ingkang kados mekaten Rama kepareng boten kepareng cupu manmik kula suwun boten Rama kula suwun boten Rama kula kemane kang darbeni Rama boten Rama menika rak dolananipun lare estri Rama menika dados kewajiban kula ya wis saiki ngene wae iki pun bapa ora bakal banjim di bacilajan yen tak paringake lawan si Anjani ora urung Guwarsa Guwarsi padha milih wis saiki ngono wae mlayu sing adoh cupu iki bakal tak sawatake sapa sing bisa nampani ya kuwi sing meneng bakal ndarbi mekaten Rama iya inggih badhe kula estaken dawuh madu wis beda papan kang prayoga sapa sing bisa nampani cupu manik kuwi sing bakal ndarbeni
ya kuwi cukup manik asta dina. Lah lajeng samangke wonten pundi dina iki disawatake. Ewang-ewang ngono ya paman, yen kecekel kowe mengko wenehno aku, ora engko wenehno aku bae. Yen kowe gelem weneh aku tak paringi ganjaran. Yayi kuwasane maringi ganjaran terus tak ungkuli. Wenehno karo aku. Kowe urung karuan kok coro-coran. Nggih, Raden. Ingatipun jembawan badhe nderek ngrintang-rintangi. Mugi-mugi saged kacepeng mangke yo dinteni dhisik, Bapak.
Yayi Guwarsa, apa Kakang? Lawan kowe paman Putut Jembawan. Iya kados pundi Raden? Tak rasa-rasa cupumane asta delikna keteplo ana jroning tlaga. Lajeng keparipun Kamas, upamane cemplungi piye? Kula namung nyemanggaken. Piye paman? Nggih, nyemanggaken Raden. Yen panjenengan ayo cemplungi bareng Yayi. Acariseng mangke Raden Guwarsa mewah Putut Jembawan cememplung wonten jroning tlaga ingkang pranyata iku Tlaga Wisa. Tlaga Wisa ingkang dumadi saking ratuning Wanara nenggih Narendra Ngupapawa Prabu Raja Kapila ingkang rikala semanten mengsahira Sang Resi Gutama ingkang kasedaken ilang wujuding Wanara wujud dadi tlaga. Ucap nalika semana puneng tlaga ingkang dumados saking Prabu Kapila nalika semana sigra malsukum. Raden Guwarsa mewah Jembawan ilang wujuding satria wujud dadi Wanara. Ayo saron wenging Purwati tinumpesen panikala Pandhawa layak tak goleki ora ketemu jebul diumpetake wujuding kethek jroning tlaga dadi gawat jebul wujuding kethek monyet elek ora susah ndadak nyebut-nyebut aku kethek kowe uga wujud kethek ngedel-delke kowe sing ngumpetake cupumane asta gino ayo ulungake apa ora dalan rupa tuwa kedisikan yen pancen ora gelem ngulungake cupumane asta gino mati tak wujudi ayo coba dalekane atiku
Sukaya jenepi coco bangma wingo-wingo netra potak darajir netra potak darajir mengko dhisik alon dhisik yo arep apa arep golek yo aku ora iki mau persajan wae burung-burung kok aku karo kowe wis padha peperangan burung ngerti perkarane burung ngerti jenenge ora sak takon jeneng opo wis kok ora takon jeneng kaset lho ora wajib aku kudu ngerti karo kowe kuwi sapa ora tak kangreno ora yo ngerti yo aku iki putra saka pertapan Ngagrastina aku putrane Kanjeng Rama Prambarsi Gutama aku Raden Guwarsi Ngawu Gawar Guwarsi kuwi bagus Guwarsi ku ora wujud kethek wis Guwarsi iki ya aku iki ayo kowe ngaku wae yen kowe Guwarsa mrene kudune ngerti karo aku wong aku iki Guwarsa aku iki adimu lho aku ora duwe adi kethek lho kowe iki wujudmu ya kethek lho yen ngono aku karo kowe salah kedaden aduh hatiku dia aduh adikku ora nyono lelakon kok kaya mengkene kepiye Guwarsa aduh kakak lah kok ilang betasku sak wujud janti manara kaya mriki kepiye to kakak lelakon Ngagrastina kok dadi kaya mengkene Kanjeng Ibu wujud dadi tugu aku karo kok wujud dadi kethek kaya mengkene aduh kakak kepiye kakak goleki cupu lho iki kok eneng kethek do nangis kok eneng kethek do nangis kowe iki sapa meneng aja tangisan apa kowe sing mbau reksa telaga iki kowe kuwi sapa kowe takon karo aku iki Putut Jembawan paman prek paman kowe iki ora ngerti to paman kowe iki ya wujud dadi kethek aku iya lho lah kok kowe ngerti kowe kuwi sapa paman ngerti yo aku iki momongamu aku Guwarsi iki lho iki Guwarsa aduh anakku ngger anakku oh jos putih to ngger kok kados-kados mekaten menika ngger mongko kula menika anggen kula lahir patos badhe ngrincang-rincangi paduka jebul kula malakan sempyoke ngaradan kados ngaten ki kepiye to paman wah yen perkawis kula lan panjenengan sampun salah kedadosan kados ngaten nggih sampun boten dados menapa monggo nggih ingkang mentas kemawon medhasaken penting telaga ingkang kula patosaken ingkang Mbahyu punanjani pirah cilaka
kalir eko balik Tityaning gandayane trisanya purnama sasi Kyai Semar kula Raden Ayu iki mau kadang-kadangku padha nyemplung ning tlaga iki Kyai jaring goleki cupu mane Astagina aku arep nyemplung ora wani Kyai ampun tlaga niku najan to cilik banyune bening ning tlaga niku jero lebet ampun penyanyi istri ampun ngantos menantu nyemplung nanging mengko yen kecekel adikku gek mengko aku ora entuk nyilih to Kyai ampun to mengke Kang Rayi lagi badhe wonten mulunging manah nggih ndara nggih ampun banget-banget le menggalih wong cupu maneh niku nggih pancen niku jajane ngoten dudu dolanan niku pusaka ampuh malati ngoten Semar kula aku kok sumuk banget Semar lah badhe menapa aku tak suryan dhisik ya Kyai nggih nggih namung kemawon ampun nengah-nengah lho Raden Ayu kowe ngerti rek suryan ngerti apa raup suryan ki raup badan apa awak-awak adus wis separuh nek nguntir salira apa kuwi mulai nguntir salira kok mulai nggih namung ingkang atos-atos Raden Ayu ketingalipun tlaga menika gawat ketika singup pingit yen tenono sedhela ya Kyai dari balong kocap carita kaya ta mangkono nalika semono Dewi Anjani Risaksana Suryan wonten ing Tlaga Wisa ing mangke salah kedaden nalika semanten praupanira dadi praupane manara epek-epek kekalih suku kekalih dadya epek-epek sarta suku ning manara kaget para kawan Neng opo Kyai kowe kok padha mlayu neng opo Kyai aku entenono Kyai Kyai Semar aku melu Kyai nolong karek Petro Bagong aku entenono dole aku diganduli karo wong edan dole dole kowe rini dole iki gawano iki dole kawan iki minyakku mang iki gawanan iki le iki karo popeng gawanan iki dole ku dadi raya karo wong edan iki dole kakenger karo dompet kunci KTP iki gawanan dole Kyai mangko dhisik yo Kyai
Aku ngomong awanjani Kiai, kowe aja wedi ya Kiai. Sampeyan iku ora jani, lara kedrawasan iki. Raden Ayu monggo. Kula aturi ngilu rumiyin. Kula aturi mriksani kawontenan panjenengan. Kene ngopo to Kiai? Monggo dipun priksani mawon. Kowe kok dadi aneh-aneh ning ngopo Kiai? Monggo dipun priksani rumiyin. Nah, tobat gatene ngopo yo Kiai? Loh, aduh Kiai. Kiai, yen pancen kaya mengkene peti aku njaluk mati wae Kiai. Kiai, kek kepiye ati-atiku sakloron jelasan paman Jembawan. Kiai, aku njaluk mati wae Kiai. Mangke rumiyin Raden Ayu, sabar Raden Ayu. Sampun. Ampun kelajeng-lajeng anggen panjenengan muwun. Monggo lenggah rumiyin. Marundaya kawit kater kali codhe sapa sing gawe salah Ger Anjani lawan sira Guwarsi sapa dening Jembawan lah kaya ngene iki mama ing panindak sing tanpa tulih tegese sing dudu kewajibane dadi nglakon kaya mengkene iki dene manungsa sing ora bisa ngendhaleni diri sing ora bisa ngendheg ketring karep temane ngati keblanda kecemplung ing jurang kanistan kawula nulingkih pukulun menapa kintenipun boten wonten ruwating panandhang kula inggih semanten ugi kula Bukulun lajeng kula kados pundi Bukulun lajeng kula kados pundi Bukulun nah saiki mengkene Anjani sumurupa tlaga sing ngemu wisa kuwi sejatine kuwi biyen dumadi saka ratuning kethek Ratu Mupa Palwa Prabu Raja Kapila kuwi biyen mungsuhe bapakmu mungsuhe wong atuwamu Resi Gutama nalika ngayunake ya kuwi Batari Endradi ya ibumu rebutan kelawan ratuning kethek nganti Prabu Raja Kapila ditamani pusakane bapakmu ilang wujuding Panara wujud dadi tlaga mula dheweke males ngontak
ontak-ontak karo bapakmu ya. Titenono Si Utama. Besok anakmu bakal numusi wujude kaya aku. Lah, kok menawa iki tibane piwalsing Ratu Mupatawa Prabu Raja Kapila. Mekaten ulun. Iya. Nanging yen kabeh mau mbok menawa isih ana mari-marmaning dewa. Anjani. Nah, tuwating penandang. Sira